nemen iki, makane aku teko. Wah, ya teko ndi. Sampeyan iki dipotong ngene. Sampeyan iki dipocong, Bu, sandang pangan sampeyan mati. Oh, gak mudeng iki. Yang gak urip iku simbole jiwa sampeyan. Mangkane rezekimu macet total. Iku sopeng iki hampir pengakuan iku lho. Durung iki gak ngaku iki. Lagi ada dereng to. Kan pun kula ngomong ngirin. Saman gopo ae to. Ah, mangkane delok opo-opo, kae mah tak eling-eling sapa aku. Ngomong ngono lah nyandak. Wak cangkal. Lah tak blok engken iki sampean ngomong nggih insyaallah. Wes dorong-dorong ketok sik pancet kok anune. Ya syukurlah iki wis ya napa. Maka lu sama tak takon. Aku lu ngomong insya Allah. Enggak waktu itu ngeblong amen. Ngeblong waktu itu jangan ngomong, jangan ngalor melayu ngedul deh. Ya podo sampai sama yo bingung. Ya lu bingung dong. Ya no pasti. Iya, nah bosok bu. Iku jelas bu, sampean. Terus ngeluh dhewe aku. Jadi intinya sampean saiki ngawit nyar mana yang resik disik. Iya makanya aku panggil. Umumnya nek wis mari, aku mesti eling. Hei, iki sapa ta bro? Boten tujuan sampean rene lapo? Jelas. Wah jelas ya nih. Sak lembar. Anjane kan dia enggak tahu, masih sampean kan ya gak ero. Erone kan seneng oleh dhewe akeh, ngono tok to. Iya niku kula mboten nate mriku-mriku. Empun ngertos padha. Lah aku ya ra tau sak umur-umur iki nek kiai ngono kuwi ya. Gak iki koyo teko anune iki. Wiritan. Wiritan. Wiritan, tapi tujuannya orientasine kan tujuan akhirnya kan dunyo. Lancar. Lancar. Ya, wiritan. Mari kan terus dikene lancar, lancar jaya. Ngono to? Oke, wiritan iki ono apa? Enjing terus aku ngoten. Ono pirang tahun, setahun sampean ya. Setahun. Sadar kok waktu ayo sampean wiritan bar subuh ya. Bismillahirrahmanirrahim. 427. Pirang tahun. Selamat. Wah, ya tekan di. Sampai ini dipotong ini.
Sampan niku dipocong, Bu. Sandang pangan sampan mati. Gak mudeng iki. Yang gak urip iku simbule jiwa sampean. Mangkane rezekimu macet total. Boleh. Gak lu sampean dhewe gak maksud ngono. Woi, ngertos. Oh, no setahun kayak mudeng. Pas aku lo jadi telung bulan. Weh, mendem lah sama nih. Di kongkon bu, kontrol balik. Nek wis mari merinio bu. Oh, gak balik-balik. Ya, sampai lali, nomor siji. Enggak, mau. Nemun iki biyen iki. Wah, kayak wong gak terima bingung kok diomongi ngenang ini tok podo iki ngene tok kula lagi jelas notes nah kula sakit nang iya niku bulat wis jelas padet dan pasti insyaallah Gus nggih insyaallah nah teko-teko wateli dorong blas ditumbalno mawon ngerti ngopi sih sama jadu bangku itu wis ngene menyatu kayak ono sing gandoli ya iya jelas lah salah gak dilakoni sama lakon aja tuh sing ngene nang maka no, pikiranku ini harus dilakoni, harus jelas lali aku umumnya orang yang soge itu lali bu, sampai aku nak melarat tok ini hah? Saya tidak pernah lupa dengan tamu-tamu saya lalu lali do aku iling sampean karena sampean durung ngelakoni coba sampean ngelakoni, tek ini iling aku sampean ketutup rungsep mana ah, biar wis kuwamblang. Tak pikir wis mari tadi lho. Sampeyan ngomong wis ketek elu kok ngene sih, Al. Ya gak rene durung. Mutennya ada. Belas kosong sampeyan ngoblong anjen. Mboten saking cinta-cinta dari sampeyan dhewe. Teko sampeyan dhewe, Bu. Sampeyan weret-weret iku lho nglakoni, biyen lancar. Saiki plus total sak wong-wonge dibuntel. Kok wandel kok. Bapak gak ngono. Wedote gitu. Gak wis. Maka nang ngelundas ku. Karo loro jare kemung sik iki. Engko tak umpame jare gak ada kita kados. Ya kari gak apa-apa. Aku ro keadaan sampean. Mangkane tak pikir biyen wis mari. Tiba lo turung. Mangkane rungsep peteng dedet. Ah tak tak. Ya sedakok. Hah? Sedakok kan. Lho. Nolak ya kepung sedian kan. Ancene iya biyen. Aja salah. Kan biyen e. Sam jamane sik ono. Seuripe. Seuripe biyen bojo sampean. Ditinggal langsung sampean remuk. Gak oleh. Wah, nak. Goblok. Gak iso kentangi. Tak pikir wis mari biar wis iya setahunan ya men. Tahu lo. Lima ulan ya. Ya kebacut iku jenenge kene krian ae. Enggak juancu atau telung ulan. Telung ulan iku dilu. Mau wis ketekan wong kopler ngelu saiki tambah nemen kopler kabeh. Piye nurut men lak enak. Dereng tangguk kok. Nggih aku ngerti sampean ngomong blong-blong iku.
kayak orang buwe ngajak ngomong tolak lo baju sampean sih ono pun cari baju nomor loro. Ya anak sih kok. Iku lah rabi boten ngertos. Waduh. Iki kan nopo. Lah kula ping nopo ngawonekan menten iku mboten ngertos. Terus wis los no. Bleng sampai kabeh. Katut kabeh mesti isan wis. Bleng no kabeh. Bleng wis, bleng mari. Ya. Wong tua nggih. Aku ya panik dari. Ku bapuk ngeludasku. Lah ya apa jangan ngomong gak nyambung blas pedodel ya. Kulo tandet ya. Sak opame kulo pesugihan kulo wae kulo gak ada atau kali juta. Enggak bisa to, Bu. Enggak bisa. Pinter. 6-1 orang. 6-1. Tapi jarang gak kasus. Ya kari gak apa-apa. Sering-sering ngopi. Aku lah ngomongin di sini. Duduk ngopi nang oma, ngopi Rene. Yo, saya ini pinter aku nyandak mau, gak nyandak bulan. Bingung. Toko kula kan kendaraan iki darane apa? Dina salat diwani supaya ome. Amin. Ya getene petik, Bu. Mboten tiyang nggih. Ya wong. Lho tengah meni kasir nggih. Iki tengah ndape lho. Lho ampun iki tegar apa ngoten. Kale niki lho, Gus. Tak kula iki petik. Senenge. Ya napa? Napa? Kepala-kepala ini kepala ruangan apa Bu? Gak mudah nih Bu sampai ini Bu, sama itu tas no tuntas. Iya ngerti Bu, sampe niku ibuke. Ya tuntas-tuntas kabeh. Iya. Ya men tuntas, melok tuntas. Nggih. Ngeluh ngeluh pas. Monggo lek kudu ngatur saja. Ngono apa? Nggih, matur, kok mriki nggih piye kelanjutane ngoten to. Nggih. Tak pengen iki tuntas bisa mas. Beda-beda kok. Gak beda, Bu. Iki dhewe. Lain mah. Saman dhewe. Kapasitas e beda. Put. Jiwetan wae. Oh, mbak lo pikiranku semari Bu. Coba mari, sama nih semari aku, sama nih teko mau aku langsung ngeleng. Gak tau lo tau kok rungsep. Nah, sama nih ngomong tek, ya lupa jawa ya di sama nih katok tuwek, kudu tambah katok tuwek. Uang delok is aja, nah aku delok is di karuan sama nih katok welet. Bungkuk. Jalan juga sepi. Nah. Ya.
kudu sering-sering ngopi. Iya, gak ngecam, gak rene iki. Oh, naslinya ayo dani iki. Pedi anake nakal iki. Nanti hari ini kan kumpulan sih. Iya. Halo, Bu. Sampeyan pertama rene aku wis ngewel kok tunggu bentuk-bentuk ndas. Ya sakjane yo nak kumpul ten iki. Nggih, nek basa. Muni. Kok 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 lembro ah ini sih.